Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing 13 Oktober 2018 tepatipun wanci jam 7 wengi kebakaran diserbu ing lereng Merbabu ing wilayah Getasan Kabupaten Semarang. Kebakaran hutan ing Gunung Merbabu kacarita ambruk. Pun tanggal 16 sasi 10 banjur wilayah sing diobong amung 100 hektar. Namun saiki wilayah sing dibakar ngwanci 400 hektar. Wewangan uga wit-witan nyebabake pemukiman utawa sing manggon ing lereng Merbabu. Senajan wis nebabake wilayah pemukiman, warga durung dievakuasi. Geni dianggep adoh saka pemukiman warga. Para parwira nambahake personal kanggo ngatasi kebakaran Gunung Merbabu, yaitu personal elemen, personal sukarelawan, personal militer, polisi lan parwira wis tekan 250 wong. Parwira-parwira kasebut mundhut banyu ing rawa pening amargi sak daerah kalih sing kebakaran hutan iki wau. Cukup semonten kula saged ngaturaken berita ing dinten iki. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.